Tinemune jeneng ingsun durung bisa uwal saka wewayanganing garwaku Dewi Maerah lan Prabu Kurawangsa ingkang tetela mbeset pulunging jejantungku Yai. Duh, Prabu, mugi kabirata sedaya ingkang mahanani sandunganing raos. Jar samangke kekalipun sampun kapatrapan pidana Kakang Prabu. Nanging jejering manungsa aku isih durung bisa nalar. Basudewa iki durung bisa lali. Arya Prabu wonten dawuh minangka sarana panylimuring rasaku. Dina iki cepakno papan pagrogolan ingsun nedyanging garasa ing alas Banjarapatoman. Monggo swawi kula dherekaken Kakang Prabu. Yo pasang pagrogolan
Laksana tis-tis kebak ing kaduh kitan lambet kabar bawan sungkaning Tyasang Prabu Basudewa nadyan wus kaslimur endahing pagrogolan parandene tan bisa wal saking bebandaning raos sapandurat kejot yasi sang notawit kaprawasa dening wayangan ingkang garwa ingkang tumindak sedheng kembang-kembang netrane Arat Paspa sigra sang Arya Prabu hang reripih hang arih-arih mereh sang nata murih lilih ing penggalih mangu-mangu wang-wang mangeni ngenangi honenging nala rudratan bangkit pinambeng pambeng Duh, Koko Prabu boten maiben gempunging rasa namung kepareng wamberat sungkawaning driya nglanturing sedih kingkin badhe gempalaken kawibawan paduka Duh Koko Prabu Arya Prabu rempunging ngati bisa sun lipur gempunging rasa bisa tinambal nanging babar pisan pun kakang ora bisa selak lawan kasunyatan saben-saben ingsun mulat jabang iki sangsaya glandhang boring atiku Yayi lajeng keparingipun Koko Prabu kados pundi ibarat geni pumpung isih sapelik cupeten pumpung durung ambabar beda Duh Koko Prabu pangapunten nanging jejabang menika boten lepat pidana ingkang sampun dumawah dumateng Kang Mbok Maherah saha sirnanipun Prabu Gorawangsa kula kinten sampun cekap minangka panebusing dedosan wijine mungsuh ora wurung bakal tukul dadi bebaya Duh Koko Prabu menapa mboten cukup ndak wawas sira Siadi sing bisa ngrampungi pakaryan iki mula Siadi sing sugih cara lan serep kapinteran reka dayanen bayi iki murih sumingkir saka negara Mandura nembang tengara mundur sakwadyane iki mati tumrap negara Mandura mula reksanen kawibawanen ningsun lan utuhing negara Mandura iki Yai nuringgih Koko Prabu dateng langkung sendika ngestakaken dawuh paduka Koko Prabu Basudewa Bapak Punggawa lir kilayo
Duh, Hyang Agung. Muga paringa pangapura dhumateng kula. Abot sesanggeman kang kudu ndak tampa. Kudu milih siji ing antaraning loro. Yen pakaryan iki tak tindakake, ilang jiwa kamanungsanku. Ning yen nganti ora tak tindakake bakal tetel jiwa kasatriyanku. Oh, Ger, sing gedhe pangapuramu ya kulup. Paripaksa ndak tinggal ana papan kene. Ndak kanteni duwung Kyai Blabar minangka piyandel lamun besok sira wis dewasa ya, Nger. Ning ora kandha ten yang upaya sarta kairing jagat dewa Bathara. Sajroning aku lumaku anyisir pinggiring jurang. Lah kok ana swara bayi mecah sepining alas gung liwang-liwung iki. Nitik saka kahanane sajake bocah iki pancen sengaja disebratake. Baya sapa manungsa kang tega mrawasa bocah kang tanpa dosa iki? Gelem nglakoni kok ora gelem tanggung jawab. Oh, Nger. Ndak gendong, ndak pundhut putra. Nadyan isih bayi nanging wis kesurang-surang uripmu. Kleyang kabur kanginan kaya ginawangin. Mula Lestario ndak paringi tenger Jaka Maruta. Katon raya pasemane panas kang dadi warnane pucat tejane nonton arisan Jaka Maruta.
Maruta. Wengi trantanan lumaku ngungkurake dina kang lumaku angles Sang Bayu Sumilir Manda saya mimbuhi kekes angekep yasing Sang Jaka Maruta kang kapilotistis jroning batos mung nglengkara tambuh sotaning galih kadiparan darmani gesangira benjang dupi mulat glagating Keng Putra Pekancala padha gya nyaket amrepeki Bramara reh manguswa mung hambreng ati karunaning kaswase Ger saparipurnaning pun bapa lelumban jroning kaweningan ndak sawang anakku Jaka Maruta sajak ora jenjem kaya ana kang ngribeti atimu Ger Bawa Panembahan saben dalu ingkang putra menika rumaos gesang kula sasat kasaputing raos sepi sepo samut gagasan ngumbara dados kalisaning batos awit genging pitaken kang hanggubel manah kula Bawa Panembahan ana apa kulup mara gage kowe prasaja Bawa kala mangsa pantok pepuntaning gesang kula awit tasih rumas cubluk sarta balilu wimbuh sing grantes raos sing batos sareng kula gagas gesangipun Jaka Maruta tansah wonten ing pacrabaan babasan peksing kang kinurung wonten gantang kencana sarwa ica gesang kula nanging boten saged mangertos wiyaring jagat ladalah pun bapa banget bombong dene semono muluring gagasanmu mangerti ya Nggir sejatining pangemaning pun bapa marang jeneng sira mono linandhesan rasa tresna ya sabab saka pangrasaning pun bapa kahanan ing jaba kuwi wengis sapa kang kasluru milih dalan sasat anjok mring juranging kanistan Jaka Maruta tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asepi sinimpen talanging kalbu ing ya nggih aja asumelang yen wis titi wancine pun bapa bakal ngeparengake ning iki wis wancine wengi gage kowe lerena sesuk-esuk isih akeh pakaryan kang kudu ndok tindake Jaka Maruta nggih Bapa Panembahan sendika staken dawuh
macan. Aja tumpah kowe rasa. Wenang mrawasa kewan liyane. Wah. Madyaning wana tanana liya kebak kliwere satu galakan bedain memangsa. Madyaning wana tanana liya kebak kliwere satu galakan bedain memangsa. Madyaning wana tanana liya kebak kliwere satu galakan bedain memangsa. Tinimbang kidang sing lagi mbobot kembok mangsa. Luwih becik Jaka Maruta iki panen. Sang saya dalwararas abyor kang lintang kumedhap tisti sonya tengah wengi yogininggir kowe nyikara klawan Sardula kuwi mau Jaka Maruta. Bawaneman sejatosipun kula menika namung badhe nyelametaken kidang ingkang badhe pun mangsa macan kala wau. Banjur macan kuwi mau bakal mbok mateni nggih. Mboten Bapak. Sareng kula mbok sora nglilaken jiwa raga kula minangka pemangsan. Sardula kala wau lajeng lumajar. Tur malih menawi macanipun kula pilara boten wurunga mesaken kalian gogoripun Bapak. Lamun kasunyatane macan mau uga golekake memangsan kanggo keluargane. Apa ora teges kowe mateni macan sak gogore pisan, Nggir? Tasih kathah kewan lintu ingkang saged dipun mangsa paton sanes kidang ingkang katemben bobot menika Bapak. Ya. Ya kuwi sing diarani urip. Jalaran urip kuwi isine mung tega kelawan mentala. Kasor utawa ngasorake sing sabanjure jroning bebrayan kala mangsa kudu ngawuningani perkara loro kang padha abote. Kaya dene antarané kidang kang lagi mbobot apa macan sak gogore sing lagi kluwen. Menawi mekaten gesang menika mboten tentrem Bapak. Awit tesih dipun bujung kalian kabetan urip. Mara gage walien rasam. Mung kawicaksanan kang bisa ngendhakake rasa ngongso-ngso kuwi mau. Patrapmu kuwi wis bener. Sebab ancasmu nyelametake kidang nanging kowe ora mateni macan. Kawicaksananmu kuwi dadi tandha kadewasanmu. Pun bapa percaya lamun jeneng sira bakal kuat napaki ambaning jagat kulub. Duh kula putraning sun siraiku wis wanci pisah lawan jenenging wang nanging bobo
gesang kula menika mboten kepingin anggadhahi mengsah. Sabab boten wonten sanes ingkang kula ajab kejawi namung tentreming bebrayan. Sarananing supaya kowe ora duwe mungsuh, kowe kudu tansah mangun memitran. Tumindak welas asih mring sapa wae lan seneng tetulung marang sapa wae kang butuhake. Bapa prasasat antuk pepadhang dupi kula nampi dawuhipun Bawa Panembahan. Kula nyuwun pamit. Nedya lelana angumbar laku andhet raos melas asih murih tentreming jagat menika Bapak. Ya nggih ya. Ndak balang puja Basuki murih sembodo anggonmu kekablak ngambah jembaring jagat ya nggih. Sinigek ingkang aning Praja Wagra Rainata Swargi Prabu Gurawangsa Suratri mantra wastane lenggah aning madyaning paningrating kedaton sarwi gero kadya simo kang nedheng mangkrak krodha jroning batos mung tansah anjetung getuni sedane neraka netranira antik branang kaya kembang ludira sawega maplanaken sandupaya nedya masedaning Koko Prabu. Togok lan kowe mbilung sangsaya suwe sesek diadaku lamun kelangan lan kelingan sedane Koko Prabu Gurawangsa
Oh, sinuwun. Nanging tumindak selingkuh menika babar pisan boten wonten ingkang leres. Kekalipun menika sami-sami lepatipun. Ha iya ta, Kang? Sing lanang jawat, sing putri ngladeni. Ayo kuwi cocok. Lah iya. Dasare yen sing wadon menika mboten ngladeni, tertamtu mboten badhe kedadian. Ngoten. Tur malih wong sing jenenge selingkuh menika mesti dipun sengaja, ora mungkin. Oh, selingkuh kok ora sengaja, ora nejo niku mboten mungkin. Ha iya. Wong dioyak ki kudune mlayu kok malah mapan. Dioyak ki mlayu malah ngene kok. Iya ta, Gak? Heeh. Orang gagas bener luput. Kowe aja dom cawe-cawe. Nambani gempung ing atiku durung lega lamun durung bisa malesit dane Kang Prabu. Lajeng kersanipun kados pundi? Angon lenaning wong negara Pandura. Gebak negara Pandura. Nembang tengara budaling wadya pande punya mungko ya sumahap wadya bolo ampun negara Mandura.
Yai Hare Prabu, kula wonten dawuh Ka Prabu. Kaya marem rasane ngadiku dene sawise nemahe lakon kang pait nalika semono negara Mandura bali ayem-ayem tentrem kaya wingiun Yai. Kula wis sak mestine kabeh kawula negara Mandura melu ngrasake kabagyan iki. Sing maune pesta raja ndak adani 7 dina 7 wengi. Wiwit dina iki sun tambahi nganti 8 dina. Lho nggih Ka Prabu. Ayo nyedak rono. Wong negara Mandura kudu teluk. Kosek. Kowe iki prajurit saka ngendi? Saka negara Ngwagara kekeseting Sinuwunku Prabu Grawangsa Swardi. Gebak negara tanpa ngguang layang penantang iki jalanmu.
iki ana papan kok sarwa kembiar. Apa iki sing diarani kraton negara Mandura? Weh, kae kok ana wong paten pinaten. Wah, cetha kae negara Mandura digebak lawan Paramuka. He, mandek mandek. Sumbar lindu bumi gonceng kemaluduk guntur katuk ing ana bocah nom-noman kang rajang bebaya ngrabosa mungsuh ning sajake kowe dudu wong negara Mandura. Sajake kowe uga dudu prajurit negara Mandura. Yo. Aku Jaka Maruta. Mara kakeleren ana. Aja mbok bacutake tumindakmu. Aku welas lawan wong kang kok pilara kae. Leren ana tumindakmu. Ora ngerti kenthang kimpuling lakon tekan dadak melu cawe-cawe. Lakon tak sampurnake nyawam weh golek perkara kibeng dengkleh kowe.
Gembong lan Singa bareng kridanira kekalih. Parandene dupi mulat pasuryaning Jaka Maruta mencorong netrane sapandurat awit emut mringkeng Raka Prabu Grawangsa kaya linolos otot bebayune Sang Suratriwantara temah kendho pangurukete praitna Sang Jaka Maruta jambengok sora angetok kridanira dadi kaseser Sang Suratriwantara. Baik. Wah. Wah. Oh. Wah. Wah. Ah. Wah. Wah. Kumelaring jagat raya katongtong prabanya surya sumirat ing samudra myang Wanadri jurang jero nora silup ong waduh, aku ngaku kalah, Jaka Maruta aku ngaku kalah. Yo, aku gonjal ngapura naik. Pakartimu kang kaya mangkono mau aja bacotake. Mesakno kawula kang ora ngerti abang jeneng lakon melu dadi korban. Iya, aku tobat Jaka Maruta, aku tobat. Hei, Kisanak. Sira kuwi sapa? Lan ingsun banget nelake panuwun. Dene jeneng sira bangkit mamrih rahayuning Praja Mandura. Tak kira lamun ora ana sira, negara Mandura iki bakal remuk rempu dadi rempon. Lho nggih, sinuwun. Kula pun Jaka Maruta. Sampun dados prasetyaning manah kula. Bilih gesang kula wonten ing jagat menika badhe kula sramaken murih rahayuning sesami. Lah banjur kowe kuwi bocah saka ngendi? Lan anake sapa? Koko Prabu. Duh, Koko Prabu. Ingkang rayi munjuk atur. Lampah las-lasan warsa kepungkur putranipun Kakang Mbok Dewi Maerah kula kanteni duwung Kyai Blabar sareng kula wawas saking katebihan duwung menika sami ingkang dipun agem kaliyan Jaka Maruta. Duh, oh Prabu, nyuwun pangapunten awit rumiyin bayi menika mboten siyos kula. Cukup. Ingsun wis mangerteni.
Oh, Ger, Joko Maruta. Jebul jeneng sira kuwi anakku kang dak titipake rumuhun. Kene Joko Maruta. Kasunyatan Maju lungguhmu, Ger. Maturira Basudewa Pagatan rasa sampun Oh, Ulup semono darmamu tumrap negara Mandura iki. Saka gedhening lelabuhanmu sira ndak paringi praja Wagra kang wis mbok telokake minangka kamukten nira, Nggir. Jumenenga minangka adipati mangreh para kawula ing Sangkapura. Muga lestari jumeneng adipati ya kula. Lelakon kang wis lungse cukup dadya kaca Brenggala. Dina iki dadya pancadan mapak dina kang isih suci. Jumeneng Adipati Anom Joko Maruta ya Baswara Kangsa. Donya sacatat sia